Basa nyolure. Mbok menawa Jawata marengake kinarya tumbaling kraton murih tata tentrem rahayu ning kabeh para kawula. Mingis-mingis lir landheping Trisula. Tumandu ing jangga mungsuh. Kapisanan tigas pancing jangganira suwarga ginawe ayu kepasang yogya kowe ngancam marang patiku elingna kuwi tembunge kleru kuwi Tru sing bener ki surja. Kowe rasa ngeling-eling gong sing kleru kowe kok malah surja ki apa? Kepasang yogya kok surja. Kowe ngancam marang aku kinarya tumbal, aku manut yen wis ana kedadian gemblinding mestakaku. Dedeg murang apira gedhemu cilik nantang perkara kena saut pedhot bangkamu kramasi epek-epek jebol siramu. Sangking ayuda kapraban sang satru sekti Abimanyu ketoke klemar-klemar dak kapur ora pending jebul Seti Mandraguna kok yung panjenengan ngedang atos-atos ampun dipepeti banget lah mangke nek nganti sampean kecekel Abimanyu lha niku Satria Sekti tanpa guru mandeng bisa geseng melirik merkitik langkung-langkung mangkin ngantos namaken kemandeng ning Panakawane kuwi teng Sraut anggere cok ngrusui
ting glibet kaya setan. Ulung pancen kok alap-alap. Alap-alap sanjangan, alap-alap. Napa sing ketok? Bapak. Aku kira gawe iket. Karo klambi Jawa. Ala ngene ndi? Isih nang omah. Iki payung. Nek dine wong tuwa kok jojok didol ya. Nggunen jejimat. Lah tak pundi-pundi mah tinggi tok Ayo tak dol sak payu-payune. Nyoh tak nedit wae nyoh. Ana nggo duka apa-apa kono anake digemanteni. Yo. Yo arep bojomu elek kae karang yo. Wis anak-anak wis kowe iki rasaku kan rewel ya kok. Mergo saka rigene wong tuwa awitene wong biyen dirabekke ayu karo bapakmu ora diturun. Mulane kuwi kok ya wae sak tekate nek ala ki tinggal lunga bangki wentala. Ayo to, ayo. Ora kaya Petruk kae gak lho. Sing dienggo contoh ki bapak kae kok kan kikrik. Lunga arep ado esuk kudu mulih. Lunga ado ora kudu mulih. Kae bapakku kae. Wong tuwa kok rumangsaku mbok dadane mbok ngasuh-ngasuh. Sekarang bapakmu kowe kebacut nek mangan nek ra onak ku ora doyan. Ngombe nek ra krasa enak ya ora ya kudu iso nylateni bapakmu kowe gong. Ya nek tak tresnani Pak. Ayo. Karena kaya bapakku kowe bapakku. Nek aku anggere mikono mulih aku ora ki apa. Anakmu yo takon mulih ngalor. Ayo. Kae sapa to gong? Runan kula. Kon ketok rene sokot pedhot kupingmu. Koko Prabu, aduh Yai. Kula reka daya ing kados menapa tetep boten kelampah ngendih yudanipun Abimanyu. Sakmenika ngaten kemawon. Panjenengan Patih Kondur minangka kula gawane Abimanyu. Kebangetan temen nggawa sacakra marang kono ngati-ngati ping pindho. Kula semanggaken Yai Dewi cekap kula piyambak Koko Prabu atuh tindak rumi kemawon. Semono Patih Anggawati kang wonten Jimantara sigra matek marang dayaning aji pamepesan Raden Angka Wijaya kena kasaut kang wis tanpa bangga kaboyong minggah kayangan nganti dumuga ing kraton Sanyaluri geger repat Panakawan.
Gareng Petruk lan Bagong. Leno prayitnamu bendaramu kena digawa mungsuh iki mau gek saka ngendi to, Le? Aku ora patek mudeng negarane. Nek marani kita kaya mliri-iri ngono. Sonya luri, ra ngono. Sing kerengan mau sapa? Prabu Anggana Dewa. Ha ning sing gawa wong wedoke. Piyayi putri kepiye? Pancen iya temenan kok terus dicandak cegawa munggah mabur kaya rosa-rosane ngono. Kok ora nggo aku wae. Nek kowe iki nggo apa nang kono wis coba. Njur kepiye nala Gareng sing nulungi awake dhewe sapa? Aming karek mangsa bodho bapakku manut kowe nek ora golek pinto srayan ora bisa ngrebut bendara Montonegoro iki. Langen karyana gelar panda muncar kelir soroting peponang suremtan padang kasongan pacaring purnama engge kono Rikala semono nelasak wana-wasa para repat Panakawan nggih sumedya ngupaya pangayoman. Minggah ing arga tumurun jurang. Tan kaisi sakwusnya tumengking pucang arga tinutuping ampak-ampak. Nenggih ingkang samya tata lenggah. Ing kayangan ngundarandir bawana. Sang Hyang Pada ingkang nampi piswanira kang wayah sukma jati sigra pinaringan dawuh kinengangsek pasebane saklimah imbal wacana Sang Hyang Pada.
Duka warnanira ing kayangan Ngundarandir Bawana. Ingin wis kalupa yen to kayangan iku gawat kaliwat-liwat wingi kepati-pati. Arang jalma ingin bisa ngambah ing kayangan iku yen to tan kaiden marang dewata. Ingin wis lenggah ning kadya Jaladri ning Kadyarga Sang Hyang padha wawisike. Iya Sang Hyang menang. Duk rikala semono pinuju amulat marang isining jagat. Kocapa kang kepareng ayun piswanipun ingkang wayah Sukma Jati. Yaiku Sukmane Raden Janaka. Tumungkul ing Abyantara Sang Hyang padha mulat marang piswanipun wayah titah merca padha kaget kadura kawekasan. Sigra pinarian sasmita kineneng sek pasih bane nenggih pangandikan kawijil. Merah ino semu pangiwang ngaruna katinetraning aku rapo sabdaning kukila Prenekani koro saketer Kidunganing kong kleru sing pini panca pepatok
pepetoke ngayamono ngajala disangai palungguhan dulu Sukma Jati kita padha kanthi raharja kula nuwun nampi pangestunipun Iwang Pukulun kados mboten kirang setunggal menapa pisuwan kula wonten ngabiyantara kejawi saking menika kepareng aturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo ya ulun timo kita ngaturake sungkem marang ngarsa ulun lumuntring pangastuti tumuli tampan ana kacancang puceng weni mesepo sranduning badan ulun apa marmane jeneng kita sowan kang tanpa krana ulun timbali katitik pasuryane kaya amengku sungkawa saengga ninggal marang pakurungan jeneng kita ngabiyantara wesipat badan alus Niri kala semanten kula tansah mboten dipun pitados dumateng para garwa anggen kula paring uninga bilih ta negari Ngastina menika estanipun menggahing batos para kadang kula Pandhawa ingkang kagungan amargi saking adreng manahipun para garwa kepingin badhe ngawuningani para kadang nguwaosi negari Ngastina ngantos nilaraken ing kasatriyan saengga kula kedarang-darang anglampahi papa ngantos kula sowan wonten ing kraton Ngastina nyuwun ngampil sih kadarmanipun pukulun padha wenang supados maringenget dumateng Koko Prabu Jaka Pitana ewa semanten panuwunipun ingkang wayah Pudyangkara kula saged katarima pukulun boten anglilani bukti nyatanipun Koko Prabu Jaka Pitana lajeng ngetingalaken deksuranipun tanpa taliwara ingkang wayah kacidra wonten setinggil Binaturata ingkang mekaten menika menapa pancen sampun dumugi titiwancinipun yen pancen sampun dumugi titiwancinipun keparenga ingkang wayah tumuli nyuwun papan padunungan wonten ngersanipun pukulun padha wenang ewa semanten menawi dereng dumugi titiwanci kados pundi lelampaning mekaten supados enggal paripurna pukulun ora marga sangka panuwun kita ulun ora ngideni nanging merga saka kagawa kudu mengkono tumindak ing para titah mercapada kita mbuya perlu kuwatir yen to kita bakal nyuwun pepintan papan paswargan pancen Jawata durung marengake besok akhir tembi bakal bisa nampa papan paswargan nanging kudu bareng marang para kadang kita ing Ngamarta sakwise bisa mbrasta marang angkara murka ya teges bisa ngatonake tumpang jayaning prang Baratayuda mekaten pukulun ewa semono yen dina iki kita nyuwun Jawata pancen durung marengake lan sumurupa kanthi rasa kang mantep ing pamikir senajan tatkala kita nyuwun ana ngersane Prabu Jaka Pitana ulun ora marengake awit pancen minangka kanggo lantaran kita kudu bisa ngabiyantara ana ngarsa ulun ingkang kudu sumurup isining prang Baratayuda Pandhawa bakal bisa tumpang jayane kula nuwun inggih ora nganti gantalan wektu ora nganti kaliban dina mbok menawa wahyuning kemenangan ingkang bakal tinampa marang para kadang kita inggih kulun ewa semono yen kita bakal bisa pinanggih marang para garwa lan bisa kawiyak wewadining angkara murka kita tumuli baliya ana mercapada bebarengan marang kadang kita Dipati Karna kang uga sifat badan halus ingkang tunggu ana sakjabaning kayangan nanging seranane kita sekarang kudu nglakoni tapa ngrami tetulunga marang wong kang nandhang kasangsaran mbok menawa lantaran iku
kita mengko bakal bisa kumpul maneh marang para garwa tuwin para kadang lan ngawuningani mungguh angkara murkaning jagat mengkono kulo tinimpal kontal kedunya kalawiran katiuping samirana tumiping samudra laya tinampa ing baruna matur sewu sembah nuwun sanget yen mekaten lajeng bukuleng kepareng anggilan ingkang wayah medhak dhateng Mercapada sing ati-ati lan kita ulun paringi samuning asma murih aja nganti ketara loro ngatunggal ulun paringaran Begawan apa Bambang Sukma Sakti Sukma Lana supaya aja nganti ketara kita bakal srawung marang titah-titah Mercapada.